para jamaah studio. Alhamdulillah, pinaringan jadi kebalian mari. Mungkin Allah jawab Allah berkah rahmah manfaat dunia dan berkumpulnya makin rahmah umat tadi sebenarnya wanita-mungkin pinaringan Allah wilujeng sak keluarga pinaringan Allah sehat walafiat panjang umur sudah kekumpatan istiqomah palingan rizkinya kata barokah Allahumma Allahumma salli pun katus nubi niku katus tiang sakit sakit niku nek ya meski kulun jenengannya awet cilik niku lak pun bulat balik sing loro flu sing opo maneh panas opo pegelipu opo loro weteng opo loro niku jare pun wong salah ning begitu sakit niku dudu rasane nembe niku akhirnya bingung kok mboten ngemut-ngemut lumiyen dos
Namun di etan ini ko, rather memang kesan ini ko estuni pun. Setuju lagi yang saya, hingga ketah buatan tipun tilak. Emot datang Gusti Allah. Mungkin itu insya Allah. Gusti Allah tansah paling bidetah. Sing kadang sering, kadang kok sering. Sing sering datus gimana kok supi teng Allah niku. Seneng buka. Okay. Wong nek nek bunga niku seringi supaya teng Gusti Allah. Kula kadang sering dicobi susah ben iso gelem eling nang Gusti Allah. Mugi-mugi mawon kula panjenengan dak derengipun wonten kawontenan sing dadosaken sisa sering mawon pikir emut dhateng Allah. Kersanipun menapa kek upama malai susah ni kuduki ni ku sakit sekejauh ni kemahus ki syukur bagi selamat menten-menten susah mali Allahumma ni kepun gambarakan dening Gusti Allah dan ayat-ayat kata walau anna ahlal qura amanu wattaqau iki gambarake nek umpama sak durung ono perkara iku menungso wis do iman dakuti nek Gusti Allah takwa la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Nengih niku nih, wong nek wis jaga kepinter dhewe, pikiran iku nih, sedaya menika lajeng ndadosaken runtuh napa kawelasanipun Allah. Terus jajal awakmu sapa? Nek upamane dirimu iso dereng sakit emut dateng Allah kanthi sayektosipun boten-botenipun kula jenengan caket kali tiyang ingkang sampun estu anggenipun emut dateng Allah sinten kanjeng kula sholawat niku setunggilipun mergi jembatan untuk menyeberang dari suasana situasi kawontenan ingkang boten sae. Mugi-mugi mawon kula njenengan boten ketemu seminggu sak Jumat sepindah. Mugi wonten matur sahabat saged tetep kangge jembatan kula njenengan lumpati liwati perkara sing kami susah dan hati Allahumma orang-orang jamaah setelah ingat kulau Krishna namun ibu tengah tinggulau jenengan nekwe susah di selawatan ya nek upamane si Arab lu ngomono wis tengah-tengah jalan kudanan bingung golek payung kenapa ora cawis-cawis mau ilmu mugi-mugi mawon dereng musibah kataipun fitnah jaman nek pun lahir kados ngeten aja lali temenan kudu duwe payung sedhilipun payung boten wonten malih kejawi namun kanjeng pekiwi dinten kiamat bejang ingkang saestu langkung ageng langkung aurat langkung damel manah menika geter gemedhek niku mawon akhire pikantuk payung niku kanjeng saminipun syafa'ah
syafaat kanjeng apa maneh ge urusan mung perkara duh bila wonten salawat sing basane Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad. Ya Allah nyuwun mugi Gusti Rasul kaparingan tambahi salat tatari rahmat taqdim. Ini menika dateng piyantun aku Muhammad alladhi tanhallu bihil uqad ingkang kanthi berkahipun sedaya urusan ruwet insyaallah dados udah Allahumma wa tanfariju bihil kurab ugi sedaya perkawis ingkang dadosaken bingung dadosaken khotbah dadosaken Allahumma Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawadis wa tunalu bihil uqad. Insyaallah aku bantu dengan sekalian teman-teman yang semenekan jenati orang yang digongkong buat Indonesia selamat Tuhan kau buat insyaallah buki-buki tiba-tiba ada kegiatan Allahumma nampun kau yang ngerti ini jangan setunggil-setunggil pun seronong buat tenet-tenet malah kejamin namun tuh lucunan tu, bung tu moniku hati tengen delki pengiran. Bung lek betul tu moniku, lu mungso iso diri, lu mungso gak butuh nengkuk Allah, nengkus di Allah. Niki sing dadek kelupu. Wonten tah wonten tiang betul tu moning betul kok mergi tiang bayi pun betul betah. Raos iso mekang dele iman. Atas nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nanti kau badai tipu nobong kali Namrud Rojo ni, ini kau betul tu. Jawab pi kali malaikat Jibril, nampak betul tu mateng Gusti Allah, Gusti Allah wis pirsa. Semua kandil iman, orang tahu lali kali Gusti. Mila Gusti Allah dah mukuni badan, wassalamun ala Ibrahim. Akhirnya betul, jadi wonten efek awonipun latu jenih kalau mawi asut mawi ini kaya kulon jenengan mboten dereng saged kados Nabiullah Ibrahim wila serono ne kudus regep donga nandakno isih butuh kalih Gusti Allah nopo berarti tindak kerja ya Allah pete kerja nyuwun panjenengan ing dalem Gusti atas tumuju ing dalem pate kula pate mulani kaya kangge napak netepi kewajiban nrimo bojo anak Gusti ajeng nembe pate lebet griya ngaten ya Allah mugi panjenengan wilujeng kulo sakwan kulo Gusti mari kami berdoa di pantai di kota ya Allah tersebut selamat dilucing dan terus tinggi di pindah di Mali kali Tuhan kita niki singguru malam ucapan saat niki niku sok malah kok gunake jopo montro alah malah jaga ake sing urno urno sing ora pas sing ora sak estune
kadang gawe sipun wonten ing kelampah senajan nggawa cara sing salah ning estu niki sing nyuruh setan ben kersane kados pilih supados mboten ngadil malih kali Gusti Allah. Bekundungo untuk jajah karo kiai ini tak lakoni ngandak pirang-pirang dino kok isi berdoa karo jajah lek menawa kono mbok ning di ana wong tuwa sing iso sakti mandrukno paribasan itu geni kok umpamanya kelampah ini kita ini istijraj dilulu akhirnya apa di tempatnya dari setan mungkin kita untuk bilang yang tadi Allahumma tadi salli wa sallim daiman ala ahmada salli wa sallim daiman ala ahmada Ibrahim alaihissalam tindak sanging negari ini pun dimugi anjok wontenging bumi Mekah wontening jurang ghairi rizan boten wonten tanaman menopo-menopo boten enten wit sing kenon kumingit boten enten tanaman sing dikinten sakit dipun teduh inginanipun Nabiullah Ibrahim kalian kengkarwo ibun-ibun Nabiullah Ismail alaihi wassalatu wassalam badan ini buatan tahu lajeng Nabiullah Ibrahim pamit pada tindak malih wonten negari lajeng yang karwa matur kula keteng beriki buatan enten sinten sinten bener tidak kisinten tak tidak kegusti Allah gak ingatkan kula buatan badai kabiran kok mantep sing dititip kok mantep sing titik sangka agengipun iman dateng Gusti. Bismillahirrahmanirrahim amanna billah wa may yu'min billahi la khaufun 'alaihi. Niki nek wong niku wis ngantul nek Gusti Allah rasa wedi ora gawe cilaka awit ketututan pinaringan rahmating Gusti Allah. Iki boten jopo mantra ora warna warna siji dalam emut datang Gusti Allah. Niki sing kadang habis kulon jenengan sok boten lagi rumang sane wis sembahyang rumang sane wis poso rumang sane wis reget terus kulon. Dan ini kalau jajah di dilak ini sih ditakoni hati ini temen apa orang di Gusti Allah le ngata le seneng, le nurut, le manut di lalu perang Allah kadang apa sih pun kalau betul datang sering pulang di bawah tempatos ini kurang sih. Ya Allah, iman yang hati ya wis tidak berurna-urna aning banding kisah ini kakai pun omong ya timbangan ini ku omong karo rabu ini ku mau tenimbang dirabuk cak ngaji, dirabuk cak jamaah, dirabuk cak terus neng ngomongnya orang diobati ngerasa ni tonggot yo wis dadi kulino
lakoni dosa ora rumangsa akhire dadi omo. Angger niki sing dadi omone atine dosa cilik-cilik rumangsane ora dirumangsani ngantek lali ora nyuwun ngapura akhir nemplek ngebak inang ati akhire napa nyur imane geri dirabuk mau sakniki ditebo karo sing tikus malang sane wedi-wedi kula ngaji iki guru wakil pengawasan iki ning niki dosa dikurang ketang cilik ya kudu disidik nek ora ya podo karo wong nambal dicobos nah, nambal itu hari bebas itu dan ya lemah brosok zaman yang bergoyong itu kita keluar kok orang nono sing nyeneng hati sing kono longsor sing kono gempa sing song kono banjir bandar malah punya nane enten enten punya kono kubah masjid kok kobong ada apa padahal dia digadah ya kurang-kurang mengundi dalam negeri itu enak orang mati orang nemok ke orang mati neng kali neng kalen ini lah yang harus mati nih ini rasanya orang pengajian dan gini pun kata Quran diwoto dino Jumat jam 10 ngantek kentong kiamat orang kerumun pujian yang langgar gue sebagai agar sebagai ngedek sautan neraka ruang kok ya orang iso ngigol ke hati le de tiga kemat kebrung kumat tiga ngerti guna dikira jujur kapan hati neso jadi lemes empuk jadilah kalau kita dunia kalau ngaman siksa orang jamaah sedulian yang menyebut kalau cuma ngajeng jambun pulau ada mas wirang-wirang ikut bolok sepuk dumi takhayyar khalilan min bihalika innahu Qarinul fatah fil qabri makana yafalu. Kok ya orang dipikir bintina priwati kuburan kek diapane kek iwah opo kok orang masih takut meneh gulung-gulung seuluk salam orang mikir nek bingin nek besok bakal koyong kalau Gusti Rasul mutlak datang kulon jenengnya tidak lihat mungkin dulu salam malah assalamualaikum ya ahli kubur antum salam guna wana ada belasan wana ada insya Allah kubitung lahikun aku bisa bisa ken kirian iso toto mungkin panjang bisnis kudini lo mau bermatur ngajeng sing sering gawe ati lali nek Gusti Allah iku buta. Mulai akhirnya akeh susah. Sak negara akeh susah. Mergo padha lali kali Gusti Allah. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ini ya kaki umam sakit. Ini loh itu umam-umam singkat akhir. Dungane rakyat Jawa-Jawa
kenunggul renen goning rumah ya ditinggal lumo karo bojone kerja nunggu ya duwe rasa ora kepenak mesing dia ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun sehat panjang umur kula nyuwun wilujeng ten alam kubur ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun berkah istiqomah kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah kula nyuwun gesang mulya kula nyuwun benjang manggenken suwarga ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah kula namung saged nyuwun pangapunten boten pinten matur nuwun ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun selamat kula niki dan suwarga binjang derek Kanjeng Nabi ya suwarko binjang derek Kanjeng ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun selamat kula niki dan suwarga binjang derek Kanjeng Nabi ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun sehat panjang umur kula nyuwun wilujeng ten alam kubur ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim Allahumma al-Fatiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.